batin ki ora tau serius e. Kok sih lah piye ta? Ayo nek maju ki maju. Oh maju. Maju. Mundur. War karo Neti po. Neti saiki wah. Kok aku karo Mbak Neti saiki ya? Oh, Neti saiki nganggo ngene iki buane. Kula nggih delok yen tak telepon. Ayo yen tak telepon. Ora muni wis 7 sasi ora suwit-suwit. Mula anek biasane nek ora ana Covid, ora ana pandemi ae saben bengi metruk iki tangan iki langsung pas neng cangkem. Plok-plok tung-tung plokno swit. Aku sing siji neng cangkem, siji nang irung dadi. Tus. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan ya. Alhamdulillah sampun dumugi titiwanci goro-goro wit saking purwa ngantos dumugi sakmangke mboten wonten menapa-menapa kasuwun lancar ngantos paripurnaning pergelaran menika ingkang dipun persembahaken saking Ibu Arni Puspitaning Rom pengajapipun namung damel remen utawi tamba kangen pagelaran wayang kulit sedalu natas. Dalu menika wonten ing Parangkusuma, wonten ing tempat wisata Parangkusuma mriki. Matur sembah nuwun Bu Arni, sembah nuwun Gusti Benawa, Gusti Yuda ing sampun kepareng menjembatani saged kalaksananipun pergelaran dalu menika. Ingin dipun ajab namung babakan katentreman, babakan ayem, kesejahteraan lan sapiturutipun dipun suwun dalu menika sesarengan supados negari kula lan panjenengan inggih menika Negari Kesatuan Republik Indonesia saged uwal saking kawontenan ingkang kados mekaten menika. Estu menika mboten matur goroh, namung nyatanipun sedaya ugi ngraosaken langkung-langkung kawula alit ingkang dados kurban, kawula alit ingkang sami ngraosaken rekaosipun ngadepi kawontenan kados mekaten. Wong nyatane ya biasane ya ana gaweyan saiki ya wis blas ora ana. Upama ana wayang, upama ana pergelaran nggih namung lumantar virtual utawi streaming menika ingkang saged dipun leksanani. Ewadene dalu menika saged kinarya jampi kangen babagan pergelaran wayang kulit dalu menika. Wah, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Inggih mugi kula dongaaken sak kanca Ibu Arni Puspitaning sageta lancar samukawisipun barokah ingkang tumpuk matumpa-tumpa. Menika ingkang saged kula aturaken. Ning nong. Wah. Buktinipun ngantos mugi sepriki nggih para lenggah tasih kathah ing tasih kepareng lenggah. Matur sembah nuwun monggo. Sami wungon sesarengan mugi-mugi sedaya ingkang dipun ajab, sedaya ingkang dipun suwun sageta dipun ijabahi dening panguwasaning Gusti Karya Jagat. Menika ingkang saged kula aturaken. Nembang sing kepenak ngundang Kang Gareng karo Bagong, mongko aku bar mlaku adoh karo Bagong saka negara Ngastina tekan kene tekan Ngororombo. Jan matur sembah nuwun. Lele la lesung jumengklung sru imbal-imbalan. Lesung jumengklung manekar mangungkung kumandang tetu isak jroning bangkisan.
deng deng tu. Pasang jumangkong srimpel-impelan Pasang jumangkong manekar mangungkong kumandang Bebe isak jroning prang desan dok dok tek dok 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 tek dok tek dok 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 tek dok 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 tek dok tek dok. Oh, wah, matur suwun. Heeh. Iki malah awake dhewe matur nuwun karo panjenengane Gusti Yuda Gusti Benawa iso ketemu karo kanca lawas, Truk. Sapa? Tapa. Wah. Wah, Tapa iki saiki wis mukti mulya. Heeh. Ya omahe sing dienggo transit biyen. Ha iya. Mbiyen sapa kono ning? Ora ya ming tepung kok ya. Nek nganti dilokke lho aku wis ayem nek dipageri ngono. Heeh. Nek nganti dicedhaki ning panggung jebul ana sing ngelokke swara wedok. Gene nek blangkonan ya bagus. Mati loko awake dhewe. Heeh. Ah, jan wis tasah dieling-eling sesuatu yang sudah berlalu. Ayo. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan jeneng. Heeh. Ya muga-muga ndang rampung, Truk. Heeh. Ndang selesai. Ha iya iki sing rekoso ora ming wong tuwa-tuwa bocah-bocah sekolah ya ngrekoso tenan. Iya. Sekolah dadak nganggo HP. Ha iya. Mongko wong tuane wong ora duwe nuwun pangapura, wong sing pendapatane ra iso nggo tuku HP. Ha iya. Bocahe dadak tuku HP rekoso urung nek wis tuku HP dadak nganggo kuota, nganggo lumantar internet. Heeh. Angel ya, Gong. Monggo ya soalé ya angel-angel tenan. Saiki sing pinter-pinter ora cah cilik kok, ning simbok-simbok. Wo. Ha sing sekolah ora bocahe ning ibune. Heeh, sing ngajari ya. Ha iya. Mula ya kejaba awake dhewe iki ora kendhat ngene tansah nyuwun ngersaning Gusti. Ha iya. Muga-muga ndang padhang kahanane ndang kabeh iso makarya kabeh ya reng. Ha iya iso. Sinden-sinden ya saus. Wah, penganggone wis entek kabeh to. Sing biyen, wah, biyen anggere muni nyekel mik suarane mak krincing. Saiki wis ora ya, penabuh-penabuh ya wis. Heeh. Wis pait kabeh pokoke. Penabuh sing perih-perih iki. Heeh. Ya wis ora dadi ngopo. Dilakoni kabeh ngrasake. Ora ming awake dhewe, ora ming Gareng Petruk Bagong ning kabeh melu ngrasake. Mula kowe karo aku ya wajib ndedonga, wajib nyuwun. Ha. Wajibe pancen ngono. Heeh. Yo, iki wancine tetembangan, wancine suka-suka. Iki mau ana pamundutan, Truk. Saka sapa? Lumantar WA wis kepareng nyawer. Oh. Ning urung iso dipinangkani nalika limbukan. Lah terus dipinangkani engko bar ayak-ayak panutup. Totok gundulmu lho. Ayak-ayak panutup ya wis rampung. Ayak-ayak panutup iku nembange jeneng. Heeh. Karo krecek. Ha iya. Matur suwun. Saka sapa iki? Apa iki? Wacanen, aku ora iso maca iki. Saka Pak Sigit iki. Oh, Kembang Rawe. Oh. Cilik banget surasane. Heeh, Kembang Rawe sing disuwun Tatin. Ning iki ana sing nyuwun Sinom Parijata, Terus. Iya. Diaturake. Yo, dikepenake iki mumpung hawane temonjak iki. Heeh. Pelok wae ya Rek Gong. Pelok. Sinom Parijata sing nyekar Mbak Ayu Purwalestari. Yo. Monggo.
Beda nek karo Climen ya, Tru. Ha iya, nek ning njaba ngene rasane luwih kepenak. Ha iya. Luwih temonjo. Iki ya di anu to, Gong, dicampurke ning anu to apa jenenge Probaya Climen to. Antel kok. Dewe-dewe. Iya. Mangsane. Ayo turu. Engko nek wis rampung apa sinom tak gugah. Anggere krungu tembangan iki mripat rasane abut. Ha iya kesel bar gelut karo Kurawa. Mulane ya awake sayah, awake lukrah. Karo diaturke kagem Gusti Bendoro Pangeran Haryudhaningrat, sinom ki panjenengane seneng banget. Ya. Karo Gusti Benawa ya men sinambi lenggahan karo mat-matan. Mat-matan Gusti Benawa, mat-matan karo Gusti Yudha ora, mat-matan tembange. Oh. Ya, Tru? Iya. Pamundutan ket sore mau. Ha iya, mangga. Diaturake. Wah, matur sembah nuwun tanpa apa. Pas banget jame jam 2 nyetel utawa ngrungokke uyon-uyon sinom Marijata ning ati temercep. Ha iya. Temonjo dirasake ya ning. Ha iya, nek kaya Bagong ngene iki ya ora pas nek Bagong iki cah rada umure enom dhewe. Paling ora nek nembang ya bangsa
bajing loncat. Terus kutu loncat. Wis pokoke sak seneng-senenge Bagong sing rada keras-keras. Aku nek ora keras ora seneng. Yo dibacutke. Pamundutan ki mau ana kembang rawe sing nyekar sapa? Mbak Tatin. Panyuwunan saka Pak Sigit. Oh iya. Ayo diaturake. Ayo Tin. Heeh. Olahraga pagi. Iya. Ana iki wis jam 2 wis olahraga pagi. Ah iya. Cemeneng, Pak. Ah iya. Iya. Olahraga pagi. Ayo sinden nek meneng ming ngemil wae. Le ora lemu saka ngendi? Heeh. Ha iki kabeh jan bobote mundhak kabeh, Truk. Ah iya. Nang omah ora ndek gawean ming glundang-glundung. Malah ayu kae malah meteng. Oh. Oh to. Ora ndek kegiatan. Ah iya. Ya ora apa-apa, wis pirang sasi? Petang sasi nek ora karo. Oh. Engko gek kowe ya ati. Napa, Pak? Engko gek ya hamil kowe. Ya hamil napa apa ana bojo. Engko nek hamil kabeh, cuti kabeh, sono wis entuk wayangan aku ora ndek sinden. Ming Prastiwi tok. Engko gajul-gajulan. Aja mesakake. Wong sapa ngerti nek Prastiwi ya hamil. Ayo. Metune macan apa? Kok metune macan ora. Apiye? Presiden akeh fane dhewe ya sing do nang ngisor kae Prastiwi lovers. Heeh. Ya wis ben ngarang ya. Ayo Tit. Ana sing nyuwun kembang rawe. Ya. Nggih, Pak. Langsung nggih, Pak. Langsung ora Lah napa? nyambut gawe kok ming langsungan bawani. Ya. Ora cetil-cetil karo bawa. Lali kabeh, Pak. Apa? Lali. Sirah semono gedene iki isine apa? Kula ora tau buka Aku iki sinar si kepala besar itu, otaknya besar itu berarti pikirannya cerdas. Tembang kok lali, tembangnya sandang panganmu lali. Anjo kon ngapa kowe mengkon begegek nang ngono kuwi? Maksudnya cok ngebleng ngenten lho, Pak. Dilondrekke. Londrekke sirah ha. Heeh, ora apa-apa. Ayo bawane sak elingmu. Ya. Anu nggih, dandang gula. Dandang gula apa? Napa jeneng Semarangan? Oh ya. Dandang gula Semarangan. Heeh. Wong anggere ming tekan Ya. anggere ming tekan secang tak. Ya didoakan bentengan Semarang no. Heeh. Yo. Yogyanira. Kan para prajurit Kang para prajurit anu terus lamun pisan sami anu ladon nena tu enguni caritane wah sinau iki terus nang omah heeh nek nang muni lali ngono Mboten nggih Pak ning maton muni. hah Maton metu. Rugi. Lah apa lho? Prabu Prabu sastra
Jengkoke dhewe-dhewe. Ing Mahespati. Terus aja mandeg. Terus sak tisune. Napa to, Pak? Aku ndelokke Ayu le ngemplok kaya enak banget. Boyo semen kuwi ngemaki tatine nembang. Ah jeleh. Jelek kon maju. Apa? Kok kon maju? Ha iki pamundutan kok. Ndi? Nya, wah malah keneng iki. Nah, atus. Piro jane? 100. Tenane. Takon Pak Sigit sing nyuwun lho, Pak Sigit daerah kono kae, sing nganggo masker kae. Ketoke 200. Hah? Ketoke 200. Wis sesuk ora usah melu wayangane itu. Lah wayangan kapan? Oh iya ya. Tekan ngendi ya? Aran pate sowanda cari mlatra. Kok ya iso mlatrak lho. Mau iki le jarian ya kepiye? Mula tak kon rada lemu dadi ana daginge ya. Saya kuru. Awanda iki karo bapakne tuwa wanda. Aran pate suwanda. Lelabuhan nipun Kang kinelung triprakara. Kang kinelung triprakara Guna guna kaya purune kang den antepi nuhoni tarahu Yuk. Apa ki mau kembang rawe? Nggih. Ah, kembang rawe kowe iki nek sik ngendang Denko cocok. Iya. Kalau aku rasa digawe-gawe loh Mas Denko. Hah? Yang baik ya. Apa? Yang baik. Nah ini Denko itu udah baik. Yang cok sembrono loh. Sok sembrono piye ora yo Yang- kok. Ndelang. Nang. Ya. Ini ngapa arep maju-maju arep joget? Hah? Tak kira meli joget loh. Maju-maju arep ngeyup. Maksudnya? Maksudnya piye? Kono iki trocah ngono. Embune. Kowe arep ngeyup, Mas? Hah? Ora. Ayo, mangga kembang rawe. Jiwalang gaji koko belok. Jiwalang gaji, ayo. Jiwalang gaji, Maling. jiwalang gaji koko belok. Oh ame, belalang kupu-kupu. Siang makan nasi, kalau malam minum susu. Susu perawan, rasane enak tenan. Susu rondong, rasane rada sepo. Bunder. Sik. Cantatin ki ora tau serius e. Kok sih lho? Lah piye ta? Ayo nek maju ki maju. Oh, maju. Maju. Mundur. Kowe arep kalah karo Neti po. Neti saiki wah. Kok aku karo Mbak Neti saiki ya? Oh, Neti saiki nganggo ngene iki buane. Kula nggih delok yen tak tel. Ayo nyentak telepon. Kula yen delok lho iki. Ayo, masa arep kalah ora. Awak kok demane-man kowe. Kula- Men metu kringete, men rada suda awake ora. Ane nek suda dadak tuku apa-apa ya. Heeh. Maksud- Lobok kabeh. Ha iya. Ya wis ora apa-apa. Yo, mangga. Engko ora sampe. Ngapa sih? Ora apa-apa, yo. Maju saka maju.
maju, mundur mundur mundur. Maju maju maju, mundur mundur mundur. Maju mundur, maju mundur. Iya. Goyang patah-patah. Ceritane wong seneng tunggal sebale. Wiwitane Witane lungguh jejer saben dinane. saya suwe Saya suwe saben jejer nyekel tangane. banjur ngomong Banjur ngomong. Tresnaku Ceritane wong seneng tunggal sebale. wiwitane Witane lungguh jejer saben dinane. saya suwe Saya suwe saben jejer nyekel tangane. banjur ngomong Banjur ngomong mas aku mau. Atiku digawe lara. Agawe laraning ati. Kembang atiku digawe bingung. Kembange mawar tresnaku nganggo nipara wanita. Kembange rame iku paribasane. Tinimbang rame luwih seneng tunggal sebalik. wiwitane Witane lungguh jejer saben dinane. saya suwe Saya suwe saben jejer nyekel tangane. banjur ngomong Banjur ngomong. luar biasa panjen ya. Aning jogetmu iki lho, mbok yo nganggo sing dikebarke apa piye ngono. Kebarnya apa nih? Jogetmu ki pelit. Pelit. Carane wong anu ki apa jenenge ki apa? Ya pokoke pelit. Ming sithik-sithik. Ah iya. Ane nek awak semono joget
nganggo kibar tenan. Suarane toplok. Teh oke rantek engko. Kuwi gek suara apa wong joget kok suarane toplok. Pun nggih. Ya. Matur sembah nuwun. Ayo mangkendangane dung jreng. Saka kene iki suarane mabluk ngono. Bluk ya apa ora? Wah matur suwun. Ya lumayan 100. Urusi totok Lah kene. pundi? Hah? Ndi? Iki mau lho. Urung kok. Dene meneh wae. Oh. Manak lho. Kabur. Angine gedhe. Ora ngukup kabeh marah Entrin wis diiklaske pancen rung rezekine. Heeh, marah ana e. Po sagon sajan kowe apa 2000 gelem? Yen ana apa-apane tanggungan dhewe lho. Rasa wis. Heeh. Matur suwun ki mau apa kembang rawe. Heeh. Sing gurung sapa Kyai semene iki? Ah, iki sing mepet aku iki. Ya. Mbak Orisa, ya. Jumeneng, ya. Alon rasa kesusu. Krungkep engko. Wah, biyen sing sok didungono tatin saiki ganti Orisa ya. Pun meh padha ya, Pak. Hah? Meh padha. Wis tau tok timbang kok. Meh padha ora. Kan didelok nggih ketok. Ha iya, ngene ya. Ora ya gedhe tatin kowe iki dedeg piadeke cendhek kok. Iya. Nek ora apa-apa wis. Sing mengkari sok anggere ayu kuwi wis dungkap pira? 7 sasi ngono. Wah. Wah. Iya, ya wis ora apa-apa. Nembang apa sak? Ya sing gayeng ya kena. Ya. Direncangi mboten? Direncangi. Diwangi sapa? Direncangi. Sapa? Mbak Wahyu napa Mbak Neti? Dhewe sik, mengko dhewe. nanti iki arep tak nggo gong. Oh. Ayo wingi nang Climan iso gawe heboh. Yen tak telepon. Cakepane yen tak telepon ki tangane melu ngene. Yen tak telepon. Malah mlebu ngira. Ya, mangga apa? Sing Mbak? gayeng Ya. Gubuk Asmara, Pak. Angsal. Wah, apik. Nggih. Wis kesenenganku. Kloso asmara. Dereng bali-bali niki Mas Keswan. Aja do diganggu, ayo. Kuwi aga kesempatane ngono kuwi kok. Semenengke wae ra. Sak kembang rawe. Heeh. Cah kok prigel. Piye kuwi yuk? Piye yuk? Wis. Rasa tok genake kowe iki nembang kok malah. Heeh. Ayo apa? Gubuk asmara bawani. Ya. Neno. Nyingkar nyingkur Wiwitane nyingkar nyingkur neno. lingasam yen ke amutan Lelo. lelampahan kang Ayo wis umum nek
ngampet sila sewengi iki geblet nguyuh ki wis umum. Wong kamar mandine wetan kok liwate dadak ngalor sik. Mongko le mlaku alon-alon karo ngapurancang. Tresno tulus nadyan neng bubuk asmara. Ya, mangga. Yen liwat aku kelingan aku bae ambil goleren Dila. nengen cagak kebak tulisan doting telusup ya terus. Sing gambang barang ya aneh-aneh.
Wis ngantuk wonge. Heeh. Ora kon nembang-nembang bola-bali teklak tekluk. Nggih, Pak. Ha iya, ya awan momong anake bengi nyinden. Iki wae mesa pandemi corona dadi ora patek sering. Waduh. Ora patek kerep. Heeh. Nek kerep kae piye ayo? Ayo. Anake iso kuru. Heeh. Tinggal terus. Lah iya. Yo, ki dinggo sing pungkasan yoga engko ndak wektune entek. Heeh. Engko ndak kepadangan bubar. Ha iya. Lek mulai ndak kebiaran. Lah iya. Aku pindho kebiaran terus. Ha iya. Yo, diaturake. Saiki genti, ha iki. Sinden sing arang-arang joget, dikon joget. Yo. Wong loro sisan adu keterampilan. Ya. Mbak Neti karo Mbak Wahyu. Ya, iki sing ora iki gayeng mesti. Heeh. Joget sing siji dompo, sing siji manut karo syair. Dadi joget ki yen liwat aku kelingan nudine sirah. Gubuk kae iki yang jogete gubuk. Tau tak nggo leren maksude linggo. Neng dalan kebak tulisan. Yo, ayo gedho ngadeg wah angel banget kongkonane jan. Mbok ora galak-galak to ora ngono. Ah. Iki ibu-ibu. Heeh. Ah, sing siji wis gemremeng pisan. Kula ora iso Pak, kula ning omah men idak-idak tape. Ya ora apa-apa men. Luwes merdika kok lho. Ayo men adu keterampilan. Ha iya. Aja kalah karo Prastiwi wis iso bijek-bijek kaya wong kang slupan kok. Yo, cah loro nembange apa? Ning sing gayeng lho aku nyuwun sing gayeng iki ora. Ya. Sing nganggo rame. Apa? Rembukan sik tekan setengah papat apa? Ha iya. Ayo kowe kudune ngaran. Aku tembang saiki iki ora hafal kok terus men ibu-ibu waranggana ku sing luwih hafal, sing luwih ngerti. Ya. Apa pelak apa? Lali janjine mawon. Apa? Lali janjine. Ya. Ngene. Yen tak telepon wis ra tau tok angkat. Pun mboten telepon nek kula. Yen tak miskol. Yo, ayo dibawani. Dina Minggu, sing bawa Wahyu. Heeh, men adil. Engko sing joget Neti. Heeh. Iki termasuk apa jenenge presiden apa Orde Lama. Ha iya. Orde Lama. Melu aku suwe iki, sing suwe dhewe Prastiwi kae. Oh. Aku wis ajar mayange karo Prastiwi disindeni kok. Saking tresnane karo aku mula arep tuwa tak teptakmu. Ha iya. Anak pit utawa montor saya tuwa saya larang kae saya tuwa saya murah. Tenjang. Yo. Dina Minggu. Ayo. Dina Minggu kang tak anti Oh. Tina mune ngaya
pijer. Anane pijer semoyo. Pinter golek. Pinter golek Tatarsa. alasan Neno neno. ngan derender hangen dukur Jogetmu engko manut Neti. Ya, heeh. Kowe ngetutke Neti. Neti wis pinter tenan. Neno tak tung tak ndang. Yo. aku wis ora Hey, ya. Yo, semangat itu. Yo. Sakake gong. Wong tuwa-tuwa do dienggo dolanan.
Aku nek ora dienggo dolanan malah nakokke. Asem. Iki piye kok mung dinengke, Mbak? Janjane kowe nang isin. Ha iki. Iki wong loro ki diterke bojone kabeh. Begitu dikon nempang langsung bojone wis menawa aja isin aku. Ndelik kabeh wong loro bojone. Anggere mlebu mobil terus mbok sesone ora biayaan ngono kae, Bu. Ayo dikone ngono. Iya ya karang ya sing jeneng berkecimpung dalam kebudayaan iki ya kudu ngono. Nek jiwane jiwa seni wis ora mikir umur. Berekspresi, berinovasi lho. Nganggo joget ya nganggo joget. Rasa isin ora apa-apa. Ya mung kudu belajar nang omah. Sing jeneng nyanyi karo joget ki angel ya ta, Tru? Heeh. Tangane nyekel mic terus nyuwara karo awake obah ki angel. Ora gampang kaya ngono ki perlu berlatih. Mula ana sing nek awake obah malah ali nyanyi mandeg. Nek nyanyi terus awake meneng wae iki biasa kaya ngono kuwi merga urung kulina, urung sinkron kaya Prastiwi mau. Oh. Prastiwi mau nek kon ngomong awake meneng, nek kon nyanyi ngono awake obah trima ora nyanyi. Mula salah siji. Iya. Syukur bage iso loro kabeh. Ngono ya ning. Ha iya dadi mula sinden-sinden saiki tuntutane ora mung swara apik ya iso joget, iso ndagel, wah kuwi saya oleh apik. Heeh. Oh, tenan dadi saiki saya modern saya telogonine iki saya maju soalé. Apa? Telogoni. Kok telogoni modern iki lho, teknologi. Kok telogoni? Heeh, teknologine iki saya maju dadi memang tuntutan dadi aja nganti terus disepelekke. Iya. Ngene ana tembung isaku ngene kok gelem ya ngene, ra gelem ya ngene. Ah, kuwi wis tegese ora gelem sinau. Iya, wis popok meng kaya ngono kuwi. Ha iya. Yo Reng yo. Waktune ndak selak mepet iki wis jam 2:30 kok ngrampungke lakon. Ah bubar jam berapa, Tru? Ya paling ora 3:30 gong cukupan. Mun nek tekan omah Padang ndak malah pikirane bojo werna-werna. Ngasose ya, Mas. Jeneng ya ning talaka kadilanget Mambang pantepas lan utamaneka lintang tulya kusuma yana sumawur sayang
Semarika ten prayekna semuriris semuriris eko balik blegek kekugek sadole to mel sinuwun Mandura rawuh wonten ing Karang Kadempel. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ndara, ya Kakang Semar ndak tumbuh. Ora liwat tiba padha-padha. Rawuh sampeyan sareng kalih anak kula Petruk kali Bagong. Niki enten napa? Ingkang sekawit sinuwun Ndarawati rawuh teng Karang Kadempel. Tumunten dawuh kaliyan kula supados mboyong dhateng Ndara Werkudara lan Ndara Janaka ing sawetawis nilar kewajibaning kasatriyan lenggah wonten negari Ngastina. Kabar niku pancen kepara nyata napa namung kabar ingkang kandhek wonten ing pekabaran boten kababar dados kasunyatan Ndara. Kakang Semar, kula wonten dawuh pancen kepara nyata. Malah aku ingkang mbuktekake dhewe yen to Werkudara lan Arjuna dina samengko suwita marang sawijining pandhita anyar katon ngemapanon negara Ngastina ing peparab Begawan Dewa Buddha. Mongko barang nalika semono tak nyatakake ana negara Ngastina. Petruk karo Bagong mbok menawa uga wis ngerti. Lan Petruk karo Bagong wis ngerteni apa ta pangajaping Dewa Buddha ing kepengin murungake Bratayuda Jaya binangun. Mongko wurunging Bratayuda mau dadak sarana reruba pepanggil ya kuwi patine pamonging Pandhawa ya kuwi Kakang Semar angka 2 sedaning Yaya Prabu Ndarawati. Mula tumuli aku ninggal praja Ngastina ora nyaruji karan kekarepaning Begawan Dewa Buddha. Nganti ana ing tengah dalan aku weruh Petruk karo Bagong dioyak-oyak karo Werkudara karo Janaka. Tumuli aku ngrewangi karo Petruk karo Bagong wekasan Arjuna lan Werkudara mundur saka ing pabaratan. Lan Petruk Bagong tak kanthi sowan ana ing Karang Kadempel. Saka pangiraku Werkudara lan Janaka dina samengko pancen wis keblinger nalare. Pancen wis digawe lali karo Dewa Buddha. Sabab mentala karo Petruk karo Bagong nganti bakal mateni karo panakawane dhewe. Kaya ngono kuwi apa ora jeneng wong keblinger nalare Kakang Nayantaka. Semareka den prayitna samurire seka balik. Titiyani Gandayani Trisanya Purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti. Dados napa sing dingendikake sinuwun Kresna pancen kepara nyata. Mula kang saka kuwi aku nyuwun karan Kakang Nayantaka aja kendel wae ning enggal budidaya supaya kabeh bali marang kahanan ingkang saknyatane tegese Pandhawa tetep komplit 5 cacahing negara Ngamarta. Dene Kurawa tetep ngapan ning negara Ngastina. Lan kodrating jagat kudu kelakon merga tumrap Baladewa Bratayuda kuwi dudu perang ambyak awur-awur nanging perang kang mawa tatanan. Sapa sing ngutang bakal nyaur, sapa sing nyilih bakal ngulihake. Sapa sing nalika semana darbe sumpah ing kono bakal luar punagining Kakang Semar. Nggih. Nang kula nyuwun sampeyan ya melu-melu perkara niki. Tegese piye? Kula tak lunga sedhela. Karang Kadempel Mang Tenggo nggih. Sinuwun. Lho. Malah aku tok kon tunggu omah ki piye?
Niki pancen syarate kudu ngono, mengke ndak bocah-bocah kula niku pating gedabi ora karo-karuan. Kula titip sedhela mawon, kula tak ngatas kelawan Sang Mahardi kang niki lakone niki enten napa niki. Semare koden prayitna semuriris. Aming mabure kok pamer dadak entak guntak. Kaya gek plas ngono ngapa ta? Ya ciri khas Semar iki nek ngopo-ngopo mesti joget kok. Ambles bumi yo joget, mabur yo joget, ngetokke nek pancen bapak iki duwe keluwihan. Nolo Gareng, dalem. Welinge bapakmu aku kok nunggu karang kadempel. Angke po ditenggo. Yo, kaya aja lunga, kaya jadadoh lawan aku. Mbok menawa ana tekaning Kurawa lan utusaning Gandha Buddha. Ubayane aja balenjani. Oh nggih, ngestakaken dawuh ditenggo teng mriki mawon Yatri ya. Petro aja lunga, mboten. Bagong ya aja lunga. Kula tak teng Indomaret sediran. Arep ngopo kuwi alasane kok kaya ana-ana ae. Tukeran jenggot. Aku iki gumun karo kowe lho. Wong ket mau ya ora ngrasani arep ngerok jenggot kok tuku kerokan jenggot ki arep ngopo. Mbangane ra omong. Wis nang omah wae. Nggih. Gawe wedang ning. Ah iya. Kersane pripun? Napa teh? Kipa? Kopi. Kopi. Napa dicampuri susu sithik? Ora, aku kulinane banyu sendang. Waduh, angel golek-golekane, Truk. Guys, kono digoleki banyu sendang. Kono go golek godhong lumbu kono, golek banyu sendang. Ratu kon ngombe godhong lumbu ki arepmu piye? Lah biasane kula sok ngoten. Wis ora sakan gelem nggo ngaso teng. Yo, manut karo bapakmu nunggu karang kadempel Petruk. Nggih, monggo kula dhiraken senuwun. Sri Bala Dewa Narpati Trinares.
Miyat langening kalang kiwana gelar pandhan muncar tinon lir kekonang surem sora tekan padang Om Mastu Nomo Sidam sekaring bawana langgeng ora pangling ingkang suwanana ing kayiwangan ngundarandir bawana iki kaya Kresna Sukma Wicara padha rarja saprapta kita nggir Narayana nggih pukulun tansah pinanganing kawidadan niring sambi kala sawanipun ingkang wayahipun Kresna kepareng kula ngaturaken sembah sumenging pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka pukulun ya Kresna ulun tampa akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu lontu prapo marang jeneng kita kulup Narayana. Kula pun dinggo jimat paripih gayana ning ngasantosan pukulun. Darbe wigati ingkang punapi dene jeneng kita sowan mongko tanpa tinimbalan. Mara diage matur marang panjenengane ulun Narayana, do pukulun semban kula. Kekilapan menapa paduka ingkang saged ngawuringane dhateng mobah musi ing para titah. Nanging sabab menapa dene paduka andangu dhateng sawanipun ingkang wayah ing Dwarawati babakan sedyanipun ingkang wayah pun Narayana Kresna nadyan dikaya ngapa ulun nyuwun prisa sarta ulun takon nglawan jeneng kulup Narayana wajibe kita munjuk atur kelawan panjenengan ulun sewu tadah wadana pukulun sawan kula paduka Hyang Adi pukulun sejatosipun namung badhe nanjihaken dhateng lelampahan ingkang dumados wonten ing jagat. Ingkang ngembet kaliyan kawontenanipun kadang kula ing Jodipati miwah ing Madukara. Anggenipun kerem suwita dhateng satunggiling brahmana anyar katon ngemapan wonten negari Ngastina. Duh pukulun. Menawi ngantos kateman mekaten lajeng menapa mboten sami kemawon ngliling semi dhateng para Jawata ing sampun ngodrataken inggih menika wujudipun Perang Ageng Bratayuda Jaya Binangun. Mongko kodrating Jawata menika boten saged dipun busek malih. Duwen boten saged dipun nicali kedah kelampah. Menawi ngantos kadang kula panengah miwah kadang kula panenggak. Werkudara menapa dene Janaka mboten purun kondur wonten ing Madukara menapa dene wonten ing Jodipati ing ateges nilar dhateng kewajibaning kasatriyan. Ing mekaten sakmangke ateges kadang kula badhe nampi welak ing Jawata krana wantun andombani dhateng tingkah lampahipun satunggiling brahmana ingkang wantun badhe murungaken Bratayuda Jaya Binangun pukulun. Kresna, nggih wonten dawuh. Apa ta sababe dene ati kita darbe rasa kawatir? Apa ta sababe dene ati kita darbe rasa ora percaya kelawan para Jawata? Ngerti yo? Apa ing wis ginaris dening para dewa sayekti bakal kelakon. Nadyan to akeh ingkang padha kepengin gawe srana nerak kelawan kodrating jagat parandene kabeh mau ora bakal bisa kelakon kaya ingkang dumadya ning negara Ngastina. Ana saweneng brahmana ing ngaran Dewa Buddha ing nalika semana wani bakal murungake perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Sayekti kabeh ing dumadya ning praja Ngastina mau mung dadi pacoban tumraping para Pandhawa lan Kurawa.
pacoban tumraping wayah-wayah ulun kaya ngapa nggone Darbi niat nglakoni perang gedhe Bratayuda Jaya binangun. Mula kang sanga kuwi Kresna, iki dadi kewajiban kita. Nggon kita kudu bisa gawe padhang tumraping negara Ngastina lan para Pandhawa kudu jangkep 5 ana ing negara Ngamarta. Lajeng parang paduka ulun paringi kekuatan ingkang winastan kanugrahan ya kuwi ingkang winastan wahyu katentreman. Apa to sababe sinebut wahyu katentreman? Sabab tentrem lan nurane jagat iki gumantung marang jeneng sira ing wis katetepake titising Wisnu Anjali Narayana. Gunjang kancing lamit lap-lap katon lir kencang risang mawe gandrung mekaten bukulun ya mangsa boronggon kita gawe srana supaya Werkudara Janaka bali marang kewajibane bali marang kasatriyane kita ulun tundung bali marang Marcapada mung kita ingkang kudu bisa gawe padhang jagat saisine nyuwun pangestu bukulun kebat kita tampani wujuding wahyu katentreman Narayana kang samar pamoring sukma sinokmaya mareka den prayitna semuri reseka balik titiyane kandayane trisanya purnama sasi sinuwun Ndarawati Kakang Semar nggih lha kok dadi Kakang Nayantaka nusul kelawan aku saya rungsit lan saya rumpil lakoning jagat ora sranta manah kula tumuli niat kula ajeng sowan Sang Asih Prana. Lah kok sampean malah enten mriki? Aku wis nembe wae sowan lan Sang Hyang Bathara Wenang Kakang Semar. Entuk dawing Sang Hyang Asih Prana lamun nata Ndarawati ngempus pinaringan kanugrahan wayu katentreman. Kudu bisa gawe padhang jagat saisine. Utamaning Pandhawa 5 kudu jangkep 5 lan Kurawa kudu mapan negara Ngastina. Jumbuh lawan kodrating dewa kudu tetep lumaku Bratayuda aja nganti ana ingkang wani anduwa kodrating jagat. Kula mathuk, kula cocok. Kuncing langit kelap-kelap katon lir kincanging ngaris
Risang mawek gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik. Wah. Bapak iki tak kira nek lunga jebul methuk Ndara Kresna. Ha iya. Ora methuk nala garing. Lah, pripun? Aku karo bapakmu ketemu ning Alamantara. Waduh. Antara kau dan aku. Kok slathek gundulmu lho. Senengane nek omong kok mesti merga bapakmu bakal sowan Sang Asih Prana, aku saka sowan Sang Mahardika ngrat. Yai Prabu Kresna entuk apa? Yai Prabu Kresna entuk dawuh Sang Hyang Bathara Wenang bab sing endi lan kepiye kudu katindakake. Koko Prabu rawuh wonten ing mriki merga aku ora nyarujuki Dewa Buddha nek bakal murungake Bratayuda. Syarate kudu nyedani Yai Prabu Kresna lan mateni Kakang Semar. Menika kula pikantuk kewajiban. Kewajiban apa? Kedah damel srana supados Werkudara Janaka wangsul dhateng negari Ngamarta. Kurawa tetep wonten negari Ngastina, Pandhawa tetep wonten negari Ngamarta. Tegesipun Bratayuda boten badhe wonten ingkang ngaru-biru Prabu. Ah, cocok aku mathuk aku. Mathuk. Ya kaya ngono kuwi wis tak karepake. Aja nganti kelakon ana wong kang murungake Bratayuda. Merga yen nganti Bratayuda iki mengko wurung tan wurunga, angkara murka bakal ndrebala ning jagat. Angkara murkane Kyai Prabu Duryudana lan Kurawa kuwi ora bakal ilang. Lamun ora bareng karo ingkang sinandhangan tegese angkara murkaning para Kurawa kuwi ora bisa ilang yen to Kurawa isih gumlar ning jagat. Kasinggihan mekaten. Namung kedah ngantos-antos jernyatanipun sak mangke Werkudara lan Arjuna. Sajaipun sampun malih paningalipun awit pangrika dayanipun Dewa Buddha. Wah, Kresna kakangku Semar. Wah. Wah. Piye, Reng? Apa? Ndara Werkudara wis suarane ketok. Wah, Kresna kakangku. Diadepi Rasawati. Sapa sing arep ngaru biru uripe bapak? Kowe karo aku wajib blenjani. Ya, Gong, aku tak mlayu wae. Oh, setan iki. Ayo. Pripun kok mlajar? Upama akal tak adepi akal mesine ora bakal rampung Petruk. Nggih. Akal niku diadepi akal. Mesine kudu ngono. Lah nggih. Terus lek ajeng ngadepi pripun? Werkudara kae aku apal pambegane Arjuna ya semono uga. Merga nggonku srawung karo Werkudara karo Janaka kuwi ora ming sedina rong dina nanging wis puluhan taun. Nggih. Mula watake aku apal. Nggih kula ya apal. Wektu dina iki arep tak golekke wong sing iso nandingi karo Werkudara karo Janaka. Wah. Niki mangke kriwikan dadi grojokan geguyut dadi tangisan. Ajeng manggoleke sinten sapa sing kira-kira iso nandingi kridane Ndara Werkudara karo Ndara Janaka. Menenga wae Petruk. Nggih. Bumi kunjang kancing langit kelap-kelap katon. Lir kincanging risang mawe gandrung ampun sembrono lho, Ndara. Ampun sembrono panjenengan niku goleke mungsuh ya sing babak tenan nek panjenengan goleke mungsuh ora babak, wah cilaka kedadeane. Nek ming ora iso nandingi kridane Ndara Werkudara Ndara Janaka niki mangke wah sedheloe mesti kalah terus. Kowe menenga dhisik. Iki aku ngene iki ngopo? Ah mboten ngerti. Aku topo. Wo. Ati was omong. Topo? Iya. Topo riku dudu. Topo riku mboten saged empat mata. Tak totok gundulmu ora. Wis menenga wae. Tak goleke jago Petruk kowe lungguh mburiku. Nggih. Sinuwun Ndarawati nek mata kaji pameling ngeri. Karo kancane aja iki gak terus sisine.
Pun nggih Dunda. Ben dijukuke dhisik. Ah nggih. Lho, topo kok omong? Lali aku, lali ra. Menengo wae petok nggih. Gatotkaca wonten timbalan. Angka Wijaya wonten timbalan wo. Dina samengko kok nganti enak-enak. Ora ngerti kahanan negara Ngamarta, luwih-luwih kahanan wong tuamu. Nggih. Wonten menapa? Menapa midhangetna? Wong tuamu Werkudara apa dene wong tuamu Arjuna dina samengko malih tinggal merga diblithuk dening pandita neneka ingkang jeneng Dewa Buddha. Mongko wis bakal tegal kalawan pakmu ing Dwarawati. Wis bakal mentala karo Kakang Semar Badranaya. Pengajaping wong tuamu sakloron kuwi iso mateni Ratu Dwarawati, iso mateni Semar. Tegese dheweke bakal mulya ana negara Ngastina. Kaya ngono kuwi apa dianggep wong tuwa pantes dadi wong tuamu apa ora? Gayeng. Ndara Werkudara musuh Ndara Garukaca, Ndara Janaka musuh Ndara Angka Wijaya. Wah, sampean kuwi iso pinter. Kok iso ngerti mungsuhe sapa? Lah ya nek jeneng Ndara Werkudara musuh anake dhewe ya pekewo. Ndara Janaka musuh Ndara Angka Wijaya ya pekewo. Ora kepenak ngono lho rasane. Kok ora iso ra sida omong, Go? Aku wis disyarat nang ngeblek. Lara awakku. Isok ngono. Ayo gugup kok nganti copot jare aku. Ah iso. Engko nek ngadeg ngati-ati lho, nek ngadeg ngati-ati lho. Dung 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 tang dung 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 tang dung tang dung kowe ngadeg entuk dung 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 pletre ayo. Arep gogo aku. Gogo iki wae ora. Wis anggere ning Bagong karo Petruk wis ngarguyon kowe. Ha piye nek ora entuk guyon Panakawan ya, Go? Mosok Panakawan kon serius engko ya. Ora ning wong seneng. Mulane kowe. Yo, ndelok Ndara Garukaca musuh Ndara Werkudara, Ndara Angka Wijaya musuh Ndara Janaka. Yo. Kata Dyan Gatotkaca tinon mapakareka suta tekabira Kresna Gatot ih kasinggihan Kanjeng Rama malangkrih ning ngarepe wong tuwa ora ngaturake bekti lho nyuwun pamunten nelonjong bata tindakipun Kanjeng Rama badhe pinanggi kaliyan sinten goleki wakmu Ndarawati karo Semar merga dina iki aku duwe pengajap rukun karo Kurawa murungake Bratayuda Jaya Binangun. Sarate aku kudu mentala gawe sirnaning wakmu Ndarawati lan padine Semar. Wah, Gatot, hitungan pikiran tinimbangane ngorbanake nyawa pirang-pirang luwih becik ngorbanake nyawa loro ning bakal nyelametake nyawa pirang-pirang Gatot. Mundura
Kowe minggato, aja melu-melu perkarane bapakmu. Kowe tak dugangi sirahmu suwe-suwe pecah. Kanjengipun, kula pecah mboten menapa-menapa. Nanging pengajabing manah kula saged ngemutaken dhateng tiyang sepuh kula ingkang kula ajeni. Eman sanget Rama Kyai badhe mentala dhateng Kanjeng Wong Ndorowati tuwin Kyai Semar Badranaya. Alung Gatut Kaca kemawon ingkang dipun perjaya. Wah, aja ngeyel. Kowe aja ngele, Rama Kyai ingkang sampun ngantos gugu karepipun piyambak. Kowe minggato mboten badhe kula kisah. Kowe minggato kula mboten badhe kisah. Ada pesan tilut. Apa Petruk? Sampeyan ampun meneng mawon. Kang Mandrawati dawuhane kula Petruk kae Garukaca Kandharana aja kon meneng wae. Aku wedi kuwalat. Weh, mboten nika bapake Pakartine elek kok. Nek bapake Pakartine apik panjenengan wantun niku kuwalat. Ning gandeng lagi Pakartine elek diwaneni. Anak ngemutke karo wong tuwa niku mboten napa-napa. Aku ora bakal mentolo. Gotong mawon go munggah nganti sing ngunen ra beres yo. Ojo wangkal. Gatot. Wah, Jaitan. Gatot. Aku didunke mboten badhe kula handhawaken. Tetep wonten nginggil kemawon. Wah, aku merem. Dhuwur banget. Wah, Gatot sampun kajengipun ngaten kemawon. Abimanyu, inggih kula Kanjeng Rama. Malang kerik ning ngarepe wong tuwa. Dipun utus dening Kanjeng Pandharawati. Kanjeng Rama supados kundur wonten Madukara. Aku ora bakal bali marang Madukara. Papaning Janaka ora ning Madukara ning negara Ngastina. Manunggal karan Palsata Kurawa. Kowe bayi wingi sore ora usah melu-melu perkara iki. Kundur menapa mboten? Yen aku ora gelem bali kepiye? Kula ingkang ruda paripeksa wani karo wong tuwa ingkang kula ajri menawanipun. Alung Abimanyu ora duwe wong tuwa yen to wong tuwa ora iso dielingake mongko mlaku ing dalan ingkang kleru. Gurab-guraban swaramu pecah sirahmu aku mentala karo kowe. Monggo kula ladosi Kanjeng Rama.
ngapalapaton lir gincanging risang mawe gandrung Arjuna Werkudara sing gedhe pangapuramu yen to iki mau kabeh pancen niate kadangmu Indrawati yen ora Abimanyu yen ora Gatotkaca tangeh ana ing kengimbang karang kridane adhiku sakloro inggih Koko Prabu monggo kula dherekaken wonten negari Ngastina pamriye Koko Prabu kedah dados sarana wurunging Bratayuda Jaya binangun ora kosek aku tak takon karo kowe Janaka biyen kowe tau tate rasan-rasan karo pun Kakang Si Adi kuwi jejering satriya mongko Si Adi ora tau ninggal watak kasatriyaning Arjuna Si Adi tansah ngajab dumadining Bratayuda Si Adi tansah kepengin anggelak wanci nggege mangsa dumadining Bratayuda nanging sabab apa saiki lah kok dadi ana swijining pandhita mongko durung karuan bener lan nyatane pendhita mau tumuli gawe ukara bakal murungake Bratayuda lah kok Si Adi jiwaning kasatriyan murca tumuli saiki kaya dene wong wadon pinjungan kaya wedi weruh perang gedhe Bratayuda mongko kuwi durung kelakon tumuli Si Adi banjur kepengin murungake Bratayuda srana Si Adi malah mentala nega kaliyan pun Kakang terus nggonku ketayalan sirah tak nggo sikil-sikil tak nggo sirahing pengajap aku isih tansah caket kan para Pandhawa kuwi mbok anggap apa Janaka aku tak takon mbok anggap apa yen mancen kowe mentala karo Natandrawati mbok ya wis biyen-biyen kowe ora usah strawong karo aku biyen-biyen kowe ngerepa kepengin ngepek adhiku luwung adhiku tak wenehake si Burisrawa lah kok saiki kowe malah kaya mengkono arep mentala karo aku mong perkara kowe ngeboti karo pendhita sing durung karuan nyatane. Nek upama kowe kelakon mateni karo aku, kowe mateni Kakang Semar Badranaya, tumuli Bratayuda tetep lakon. Pendhita mau mung pendhita Ngayawara coba. Apa kowe iso nguripke Natandrawati? Koko Prabu Sepinten kalepatan kula diagung pangaksami. Mboten kinten babar pisan. Bilih ngantos mekaten petangan paduka. Iki lagi wae sithik. Durung kabeh tak kandhakake, upama kabeh tak kandhakake ngentok tinggal mau akeh banget Janaka. Siji, jiwaning kasatriyan. Loro, kewajibaning kasatriyan. Telu, kowe miradati kodrating jagat. Mongko wong miradati kodrating jagat mono bakal gedhe dosane. Inggih. Bratayuda kuwi ora perang ngampyak awur-awur nanging kuwi perang mawa tatanan. Perang suci ingkang kudu digelar ning jagat merga jroning Bratayuda kuwi sapa sing nandurala wahyu ning bakal sirna, sapa sing tandurane becik mesti uga bakal ngrembaka. Ing kono bakal katandha. Wong utang bakal nyaur, wong nyilih ngulihake. Luaring punake pirang-pirang sumpah bakal babar ning jroning Bratayuda Arjuna. Inggih. Werkudara kakangmu Jodipati tau tate ngucap sumpah. Pirang-pirang sumpah diucapake dening Werkudara. Mongko wong sumpah kuwi padha karo utang. Yen sumpahe ora klakon, sumpahe durung iso dileksanani ning jagat tegese sesuk yen upama tekaning pati isih duwe utang. Wong duwe utang kuwi yen mapan ana ning tepet suci patine ora bakal sampurna merga isih duwe silian nalika urip ning alam padan. Inggih. Inggih Koko Prabu kula nyuwun pangapunten. Syukur Yayi. Yen to Si Adi wis eling Purwaduksina, pun Kakang melu seneng. Seling sing eling muga tetep eling, sing isih tetep lali lan gedhem-gedhem kepengin dadi srana. Mateni pun Kakang upadane mateni Kakang Semar ya wis ben. Ora usah mbak untuk gagas. Kowe bali marang Madukara, sing gelem bali ya ben bali, sing ora mulih ya wis. Werkudara, ngopo? Nendi? Mulih. Wah, ndak
dilok-lokke. Kakang Semar, Werkudara Janaka wis eling kelawan kewajiban kasatriyane Dewa Buddha kaya kula sing methuk kaya aneh-aneh to ora. Bratayuda. Jarine kowe arep ngrengkuh Pandhawa manunggal karo Kurawa. Syarate wurung Bratayuda kudu srana patine Semar. Arep mateni Semar kok dadak nyilih tangane ndara-ndaraku Pandhawa. Kowe ra wani mateni aku ya. Kowe ra wani mateni aku. Merga kowe ra weruh saklare. Ayo muni. Ayo saiki sadu arep gage aku patenono kene marganing padugang kowe lah. Wah. Wis tak sawang cahyane wis ketok. Pendhita tuwa kok untune wutuh. Cetha nek kuwi panjalmane Manikmaya. Inggih. Kakang Semar kula sampun tobat. Kula nyuwun pangapunten. Sirmu piye? Niatmu apa? Inggih krana namung nodi dhateng kekuwataning para Pandhawa. Nek ming nodi kekuwatan ora tekan semono nggonmu gawe kanthi sampeka supaya isa dadi srana patiku lan sedane Sinuwun Ndarawati. Dipun tangisi Pandya Betari Durga kaliyan anak kula pun kala Kakang. Wah, ngapa nangis? Inggih krana dereng saged pados tedha. Monggo tedhanipun tiyang Sukerta. Kula mboten badhe saged damel pejahipun Pandhawa ingkang pranyata menika titah Sukerta menawi Kakang Semar tasih sugeng. Ngono ya kowe, Aku wis gelem urip nang donya. Dadi wong kere dadi gedibal. Kowe urip nang kayangan kepenak dadi dewa. Kowe karo aku isih mendem rasa sengit. Kowe karo aku isih mendem rasa ora seneng. Nganti pirang-pirang cara tok gunakake kowe ngajab patine Semar. Iki nek perkara iki tak aturke, pukulun Sang Hyang Bathara Tunggal kananmu piye coba? Aduh. Kakang Semar kula sampun ngantos dipun aturaken dening Kanjeng Rama pukulun kula sampun tobat. Kowe sengit karo Semar ning Semar tresna karo kowe Manikmaya. Nadyan keluputanmu marambah makaping-kaping aku menehi pangapura ndang bali. Mengko nek ujug-ujug pangapuraku ilang aku tegel karo kowe kriwikan dadi grojogan lho karo kowe. Kakang Durna pripun Pak? Begawan Dewa Buddha ical dipun kedhepaken. Mboten ketingal. Terus niki pripun? Kenceng Bratayuda dinten menika Kakang Mremban.
ayo nyawijine negara Ngastina. Wah, Kurawa akale licik. Wah! Mati aku. Wah! Arsa madangi jagat mungo-mungo paneng sapucaking bukir marebak bangsu mirat keneng soroting surya mega lan gunung Perkudara piye? Aku nyuwun pangapura. Dene aku wis mentala karo kowe. Durung nganti lakon Dimas ing wigati bejo bejane sing lali si bejo sing eling kelawan waspada. Ya. Mula Siadi kudu tansah eling lan tansah waspada kalawan gelagating swasana. Ya, Kresna kakangku. Muga-muga katentreman iki bisa ndayanana tentrem selawase wiwit dina iki nganti sak teruse. Kresna kakangku ya. Gandeng sedaya sampun madhang. Monggo sami ndedonga sesarengan mugi-mugi benjing-enjing menika pletheking surya ngantos sak terusipun sedaya manggya kesainan, manggya kesarasan, kawilujengan lan katentreman boten manggalang setunggal menapa jagat supados padhang trawangan boten peteng kados mekaten malih menika ndara.